Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niku wa minhum Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah. Wa minhum lan iku setengah saking al-auliya. Abu Muhammad Sufyan bin Uyainah radhiyallahu anhu. Hafizho apal sapa Sufyan bin Uyainah Al-Qur'ana ing Qur'an wa wa hale utahi Sufyan bin Uyainah iku ibnu arba'i sinina. Iku je umur 4 tahun. Wa kutubal hadis lan apal ing pira-pira kitab hadis wa ibnu sab'i sinina, yaiku pas je umur 7 tahun. Wa kana yaqulu mal la tantafi'u bihi fala alayka alla ta'rifa. Mante sapa wong iku la tantafi ora ngalam manfaat sira bihi klan man, fala alayka mongko ora ana bahaya iku mujud alla ta'rifa. Yen to ora kenal sira ku ing man. Wong sing ora ana gunane apike ora kenal. Kira jelas-jelas ada boten apa kenalne. Saya kudu jelas gunane go akhirat atau kudu nyoba ora ana gunane atau napa boten apa kenal. Wa katabalan nulis sapa Sufyan bin Uyainah marotan ing siji tempo ila akhir. Maring salah dene kanca lahu kedhi Sufyan bin Uyainah. Isine surat ngeten, ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi. Ana yakni niku sangko. Ama ana. Ana ta ora manjing tempo laka kedhi sira ya akhi, apa antas tauhisya. Yen to ngrasa asing sira, ngrasa gak nyaman sira, istikhas ngrasa asing sira menanati saing manusa. Walakot adrukna lan teman-teman metuki kita annasa ing manusa. Manusa sing sae-sae masih tetep mriki. Wa hum khalati annas iku idza balagha nalikane tumeka sapa ahadhum salah sijine annas. Al arba'ina ing 40 apane sanatan taune. Nak wis umur 40 tahun jannah mongko ngrasa ora kenal sapa wong utawa ngrasa ngedan sapa wong ngrasa ora peduli an ma'arifi saking kanca-kancane ahadihim wasara lan dadi sapa ahaduhum ku ka'annahu kaya-kaya sedene ahaduhum ku mukhtalitul aqli ku akale wis campur wis rusak wis depresi rasane wis wong tapi wong akhirat min siddati ta'ahudi saking bangete persiapane man lil mauti maring kematian. Wa kana idza a'tahu an-nasu shay'an yaqulu a'tuhu fulan. Nalikane ngekek lan ana sapa Sufyan bin Uyainah idza a'tahu nalikane maringi ing Sufyan sapa ana manusa shay'an ing perkara yaqulu a'tuhu. Ngekekno sirahu ing di fulane maring fulan fa inna mung kesatune fulan ahwaju le butuh miniti banding ingsun. Wa kana yaqulu man tisapani wong sabar sapa man alal bala ing atase bala wa radhiyallahu ridho sapa man bil qada iklan qada Allah faqat kamula. Mongko teman-teman sempurna sapa apa amruhu urusane wong. Wa kana yaqulu bihadbi mri'in minasyarri. Iku teman-teman nyukupi awawaan minasari sang sifat elek. Wong elek banget, wis cukup bisa darane elek. Iku ayaro utawi ayaro yen to ningali sapa wong minafsi sing awak dhewe ne wong. Ningali fasadan ing kerusakan. La yuslihu kang ora iso dadani sapa wong ing fasad. Wa kana yaqul khoslatani te tingkah loro ya suruh angel apa ilajuhum apa nambani khoslatan. Siji tarkutoma ninggal tomak bima bi aidina. Ninggal tomak ning barange wong liya. Wa ikhlasul amali lan yafasna amalillahi ta'ala. Wa kana yaqul idza kana nalikane ana apa nahari rino ingsun nahara safihin gurinane wong bento. Walaili utai bengi ingsun lailu jahilin. Utawa walaili lan ana apa bengi ingsun laila jahilin iku bengine wong bento. Fama damo kang apa asnau gawe ingsun bilimi kang ilmu alati kang katab tukang tulis sapa ingsun. Wa kana yaqul biman zita fi akli. Ana wong kok amen mikir terus. Jarene kudu naqsa min rezeki. Iku dadi kurang min rezeki sing rezekine wong. Wa kana yaqul la ilaha illallah ta la ilaha illallah biman zilatil ma'i iku padha karo banyu fi dunya ing dalam dunya. Faman mongko te sapane wong lam yakun ora ana iku mau setane mongko la ilaha illallah. Fawa mongko te man ku mayitun mayit. Wa man disapane wong kanat ana apa la ilaha illallah mau setane man fawa mongko te man hayun ku urip. Wa kana yaqul ma'an amawa azza wa jalla lal ibad. Ma'an ama ora paring nikmat sapa Allah azza wa jalla lal ibad ing atase pro-pro kawula. Nikmatan ing siji nikmat.
Abdullah ingkang luwih utama min an arrafahum ing dibanding yen to ngenalno sapa Allah hum ing ibad dikenalo la ilaha illallah. Wa inna la ilaha illallah fil akhirati kalma iku dene bani fid dunya ing dalam dunya. Wa kana yaqul fasara hati taman ghasyana falaysa minna wa nahwi. Ala annal murad huwa alamat dabina khus faqat asalatat. Man tesapane wong fasara nafsiri sapa wong hadi zaman ghasyana falaysa minna. Man tesapane wong gosah iku bujuk sapa man nak ing kita falaysa mengko ora ana sapa man minna iku setengah saking golongan kita. Wa nahwi. Oleh nakwil ala anal murada ngatasi sak temene dikersakno iku lesa gua. Ora ana sapa wong ku ala hadina ngatasi hidayat kita wa husni tariki lan bagusé tarekah kita. Fakat asa mongko teman-teman ngeleki sapa man ala adaba ing tata krama. Fa inna sukuta mongko sak temene meneng antafsirihi saking nafsiri iki hadis wa ablahul wa balik fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat fi zajri ing dalam nyegah sangka maksiat. Wa kana yaqul az-zuhdu fid dunya wa as-sabru. Te sing darani zuhud ning donya iku sabru sabar wartika bil mati lan arep-arep mati. Wa qala harmalah. Akrojali Sufyan bin Rawi fasairin ing sak potonge roti mingkam mihi saking klambine Sufyan wa qala li dak mayaquluhun nas. Dak ninggalo sira mayang perkara yakul kang ucap mas sapa anasu menungso fa inna bu ta'ami mutsitina sana. Dikomentari wong wis biasa tak lakoni swidak taun. Wa kana radyan yakul laisa min khubid dunya. Laisa ora iku ora ana min khubid dunya diitung seneng dunya apa to lagu ka apa lem golek sira mayang perkara lagu kang tan kena ora meni saking mah. Wa kana yakul ma'u zamzama bin majinatit tib la yurat. Tibani zamzam di manjiratit tib. Iku padha karo wewangian la yurat. Ora iso ditolak apa ma'u zamzam, ora iso diabaikan. Wa kana yakul idza kana nalikane ana apa nafsul mukmini, apa nyawane wong mukmin iku muta'alliqatan bergantungan bidenihi lan utange mukmin. Hatta ibdo sing dikeki keputusan sapa mukmin fakih famoko hale kaya apa bisa dibil hibah lan wong sing duweni ngrasani. Fa inat daina mung sak temene utang yudha iku sedhen saur apa den. Lawal hibah tu te ngrasani kula tu hibah to hibah sami. Iku ora iso di saur apa hibah. Walau anna rajulan asoba mimali rajulin sayan. Ana wong nggawa duwike kancane, summa tawarru'an hubada mauti terus dekne wirai. Faja'a bihi lawarasati terus disaur ning warise laku nanaro ana dalika kafaratun la iku jaga kafarah. Tapi walau annahu ikhtabahu summa tafarru'a wa aja'a ba'da mauti lawarasati. Tapi nek dekne tau ngrasani terus njuk sepuro anak turune wa ila jami'il ardi maring wong sak isine bumi faja'a lahu fi hilin terus wong kabeh darani halal maka na fi hilin tetep reso halal. Fa'aradul mukmin mongko tawi fa'irdul mukmin mongko te harga dirine mukmin iku asyaddu luwih banget mimalihi saking donyane mukmin. Wa kana yaqul wasoma siyati sapa al-Khadiru Musa alaihi salam Allah yu'ayyiru ahadan bi dzambin. Nabi Musa niku dikandhane Khidir geman ngenyek wong mergo nglakoni dosa. Wa kana innalil anbiya'i ta'ala sirron. Kabeh nabi duwe sirron, walil ulama sirron. Kabeh ulama duwe sirron. Wa innalil muluk sirron. Raja ya duwe rahasia, mesti strategi kerajaan gitu duwe. Falo annal anbiya alaihi wassalatu wassalam adaru ngetokno sapa anbiya sirrohum ing rahasian anbiya lil amah. Maring wong umum lafaz dadatin nubuwah, kenabian dadi hancur. Walau anal ulama afdharu sirarum amah, umpama ulama ngetokno sirine ning amah lafaz dadat alaihim, urusane ya rusak. Walau anal muluk adaru sirahum lil amah lafaz dadat mulkuhum. Pun kula niku wis sing antos teng garis niki, sing kula garis mun. Wa kana yaqul utus sholata utawa iktus sholata, nekane sira as-sholata ing salat qoblan nida. Wae syaraté salat kena niat jamaah ya teko sedurunge adzan. Wala takuno aja ana sira kal abdi kok dene kawula asu kang elek. Layak te ora teko sapa abdu di salat hatta ta ilaih. Jogeman kok budak sing elek, ora diceluk gak moro. Nah kae kiat lho. Parah. Boten iki kula crita dados. Niki kitab kula betoke ngomah. Kok kira-kira nyileh rukin ora ngaran duwe, Pak. Ndak kula niku punya kitab tafsir sing dadi umut tafsir namine At-Tabari. Terus tafsir sing disenengi para alim-alim habaib iki kada tafsir Bawawi. Terus tafsire tiyang-tiyang rasional kula nggih kada. Tapi dari sekian tafsir yang saya baca itu seringnya itu tidak menjawab pertanyaan saya karena tafsir itu biasanya kalau kitab tafsir resmi ini ruang tenan ya. Biasanya kalau kitab tafsir resmi itu menulis tafsir berdasar asbabun nuzul
dan berdasar ikatan ayat per nopo ayat. Hasil akhirnya kula niku gadah keputusan dan itu memang juga wasiatnya guru-guru saya, juga wasiatnya bapak saya. Maknani Quran ngangge ahwalul auliya. Ngangge prilakune para wali. Walhasil akhirnya kula tubat kitab At-Tabaqat Al-Kubra. Terus kula duwe kitab jenenge Tabaqatul Auliya, kelasmen para roh wali. Iki bawa waca wali sing kelasmene nomor 95 napa 5, pokoke mlebu ning ndi. Iki sing hafal Quran umur 4 taune nomore gitu. Nah, Sufyan bin Uyainah itu guru besar Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i ngantos ngalim ngoten niku ngajine riyen teng Sufyan bin sinten Uyainah. Terus Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i ngajine teng Sufyan bin Uyainah. Zaman teng Mekah. Terus ketika beliau di Irak ngaji teng Imam Waqi. Ketika di Madinah ngaji teng Imam sinten Malik. Cuma Sufyan bin Uyainah itu lebih spesial ke fikih yang sepuh-sepuh niku dados tasawuf. Jadi kalau Imam Syafi'i hafal Quran 7 tahun gawokno, gurune malah hafal gitu 4 tahun. Kowe malah enak meneh ora hafal. Ora usah ditulis teng sejarah. Nah, kelebihane Sufyan bin Uyainah itu ngeten. Dados kula sakniki kan umure pun 43 napa 40 pinten. Kula sinau kitab niki sekitar 3 tahun yang lalu, diurut sinau. Sederhana gitu, Tabaqat Al-Kubra ini dikarang Imam Syaroni. Imam Syaroni tahun sekitar 911. Pokoknya piyambake menangi ngaji Mbak Zakaria Al-Ansori. Terus kitab niki sing damel klasmen para wali itu dikarang wali abad 9. Tapi wali alim ya mboten wong. Nah saniki anggere wong terkenal wali kan rada-rada ra jelas ya. Riyen iki anggere jenenge wali ke wonge latar belakangnya ulama. Latar belakangnya napa? Ulama. Mboten iki perlu kula terangaken ben sampean ngertos nanti kualitas maknane Quran niku gantung pemaknaan para wali. Ulama maksud ulama, gantung pemaknaan para ulama. Juga zaman akhir bahasa wali be ulama benten meneh nak kiai alim disebut ulama. Tapi nak keramat dongane mandi ra ngalim lah disebut napa? Wali. Kula jane ya protes tapi niku traine ngoten. Umpama tenan wong niku wali, tetap waline dua ulama. Karena tidak ada sejarahnya. Wali yang latar belakangnya ada alim itu lebih tinggi ketimbang napa ulama. Tapi ulama tenan nggih sing alim tenan, sing waras, ora seneng dhuwit. Kok syarat ulama itu gampang, mboten seneng napa dhuwit. Sekali seneng pun diskualifikasi pun lho nak duwe angsal kok seneng ora oleh. Ngeten misalnya kalau contohnya beberapa tafsir yang enggak mungkin dimaknani ahli tafsir, tapi semua ulama yang wali bisa memaknai secara benar. Misalnya ngeten. Suatu saat Yazid Al-Bustami itu masyhur, dia wali ya alim. Itu ada muridnya baca Quran, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha. Niku piyambake terus artine teng surat Zumar kan wong-wong nakal iku digiring ning neraka. Pas neraka nerakane wis dibuka terus dicemplungno terus bengok-bengok. Terus wong-wong saleh lho nggih. Digiring ning swarga. Wasiqal ladzina taqarrabu ilal jannati zumara. Digiring ngomong saleh digiring ning swarga. Di artinya ngoten, ndak muridé maca happy-happy saja nyaman. Wah senenge wong digiring ning napa? Lah niku Abu Yazid itu bengok-bengok nganti pingsan. Faso khasihatan nganti pingsan. Cek celakane wong iku. Wong muridé tambah bingung. Wong digiring ning swarga dari apa? Ndak, saya ada ikut. Saya ada ikut itu. Wong kok ngono itu. Walhasil muridé ya janggal, mosok digiring ning swarga kok disifati enggak saya ikut itu. Itu orang-orang masalah aja. Terus ketika dia sadar ditanya, "Kenapa aja?" Lah iya, wong ape ketemu pangeran ngenteni digiring, dekne ning ndi wae kok ora tahu apa pangeran. Artinya kalau orang-orang soleh mau masuk surga digiring, ini kelasnya kok soleh-soleh sampean karena lama ndak dengan Tuhan digiring. Akhirnya Abu Yazid menjelaskan, tidak. Mangkana jalisar Rahman kana inter Rahman. Orang yang dalam hidupnya itu selalu ingat Allah, pasti dia pada waktu kiamat itu jajar pangeran. Terus dia baca ayat, Innal muttaqina fi jannati wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikim
muktasib. Gak aku gak melok iku. Pasti aku sampai pangeran, jadi gak ngalami digiring. Nah, ternyata memang betul dalam klasifikasi tadi memang ada wali-wali yang enggak ngalami hisab, enggak ngalami digiring karena sauri-uripe mbek pangeran, soben langsung ngawur pangeran, bahkan jadi panitia kiamat, jadi panitia apa? Kiamat. Lah orang-orang ini tidak dihisab karena posisinya di asgat, jadi syahid, jadi saksi. Kan enggak mungkin saksi diadili, ya, enggak mungkin saksi napa? Diadili. Terus nanti nek suwaye kiamat, itu para nabi diundang. Ketika Nabi diundang, terus para ulama juga diundang. Wes, saiki sekseni ya umatem sing ngaji ki sapa wae, sing tenan. Ditanya. Itu disebut wa yaqulul ashhad haula. Jadi ashhad itu nanti ikut panitia kiamat dia enggak ngalamin apa? Dihisab. Kenapa kok mereka ada dihisab? Karena dia di dunia itu tidak pernah punya nafsu, tidak pernah punya irodah. Kalau pengen mapan ya ora, pengen sejahtera ya ora, pengen swarga ya ora, pokoke ciri khas urip ku apa? Ya nyekseni kekuasaane Allah. Nah, takoki kenapa kok urip? Ya bener kekuasaane jenengan. Kenapa kok melarat? Ya pancen ra iso sugih wis sing ngetakno sugih jenengan. Lah kenapa kok sugih? Lah jenengan paringi, pokoke ora roh, sugih ya ora roh, melarat ya ora roh, bodho ya ora roh, pinter ya ora roh. Pokoke ora roh kabeh, pokoke uripe mu asyhadu alla ilaha illallah. Lah orang-orang kayak ini itu nanti enggak kena hisab. Tapi konsisten ya ora umat-umatan mungkin ya. Nah, oke ya tahu ngono, tapi kan enggak napa? Umat-umatan kan bedak frustasi, biasanya kan weling pangeran. Nah itu namanya asyhad. Lah makomnya Abu Yazid Al-Bustami, makomnya wali-wali dulu itu tidak mau dia dikategorikan digiring. Mergo abdis tu, koyo kawula sing elek, salate ngenteni diundang iku budak sing elek, salate ngenteni juga kok kiai pengajian ngenteni diundang, dikek amplop macam-macam iku elek ngenteni apa? Diundang. Nah, niat nyai ora diundang wae ngaji teko. Mulane kula mau diundang iku sirine. Mereka kula mau dadi kawula elek, mulang wae kok ngenteni diundang. Kula ulama buta mulang ae ora usah ngenteni apa. Tapi ora tang gojlok wong liya kualat gitu. Iki cerita ilmu, cerita di ayo termasuk Sufyan bin Uyainah itu fanatik. Nah ngandani rasional, kowe aja geman koyo budak sing elek. Nak marane majikane ngenteni. Nah, dia istiqomah, pokoke nek niat jamaah ya ora teko durunge. Nah niat mulang ngenteni ra diceluk, pokoke teko den. Nah, niat mulang ya teko. Wong kula duwe kiai niku nak Idul Adha, Idul Fitri ngaji. Alasane ya mumpung ora kepen ngaji, jadi apa? Ngaji. Jadi enggak ngenteni diundang. Muga nak kowe nglakoni perintah Allah ngenteni diundang, kal abdisu kaya kawula sing elek. Itu termasuk kehebatannya Sufyan bin Uyainah. Terus beliau guru besar Imam Syafi'i. Bahkan termasuk dalam mimpi-mimpinya para wali dipanggil termasuk orang awal masuk surga. Dan Imam Saroni tobatnya dimasukkan 95. Jadi di situ ada sekitar 200 wali yang disebut mulai Uwais Al-Qarni sampai. Nah, saya sekarang itu meneliti. Sebenarnya saya tidak punya kepentingan di klasmen walinya. Saya tidak punya kepentingan itu karena ya wali urusannya dewi-dewi. Saya itu punya kepentingan maknani Quran. Jadi punya kepentingan maknani Quran. Ternyata Quran di maknanya para wali itu lebih gampang. Lebih gampang. Itu tadi misalnya kalau mau Quran kan kadang ketika kiamat itu gimana? Ini rumah tenan gitu. Misalnya jemben kiamat itu piye? Yang kita pahami kan kiamat itu ya sudah ada sing mlebu neraka, ana sing mlebu napa? Swarga. Terus ana hisab. Sebetulnya teori hisab itu benar, tapi ini hadis sahih kan ada orang-orang yang enggak dihisab. Terus ada muqarrabun. Ada ashabul yamin. Nah itu terus kelihatan maknane wali bener. Muqarrabun wong sing parek pangeran. Piye carane malaikat ngadili wong parek pangeran? Kan gak sopan kan? Mosok dhewe pangeran diceluk, rene tak adili, ngamalmu piye lho, wis digandeng pangeran kok. Oh malaikat elek, wong pikire pangeran kok. Jadi makanya ini contoh yang paling gampang. Ashabul yamin itu surganya masih bisa digambarkan. Termasuk kelakuannya men kelon itu masih bisa digambarkan. Karena kelasnya terima ashabul yamin. Digambarkan di surat Waqiah fi sidri maqdud wa talqim Mamdud wa dilim, mamdud wa ma'im, masuk bapak kiating kasir ala maktuati wala mamnu'at. Terus amin kelona inna ansa anaguna, insya faja anaguna, apa orang keloni bojo, perawan hilang, keloni nek, perawan meneh. Nggak dikeloni semua itu biasa. Jadi trauma bojo elek terus kan, terus dendamnya itu terus amin ngeloni apa? Terus mangan-mangan wae, bar buah ikin tek, buah ikin nek, buah di bapak kiating kasir. Terus pokoknya mangan, kelon, mangan, kelon.
Itu ashabul yamin. Mungkin swarga di sampean kelas itu tadi. Tapi kalau swargane muqarrabin itu nggak bisa digambarkan. Muqarrabin itu di surat Waqiah disebut farauhu warehan. Itu tidak bisa digambarkan karena dia sudah dekat Tuhan. Makanya masyhur dalam cerita dunia wali itu ketika Abu Yazid Al-Bustami masuk swarga, Abu Yazid pelengahan, ditakoki Bapak Pangeran. Yazid, kenapa pelengahan? Dulu saya itu punya murid banyak dan saya yakin mereka ahli swarga, kok tidak di sini. Terus Dewi Pangeran, ya ini swarga tapi kono do kelon do mangan. Ketika Abu Yazid lihat ternyata yang manjen di swarga, ono sing pawon, ono sing kelon macam-macam. Terus kata Tuhan, kamu tahu kenapa Abu Yazid begitu? Karena mereka orientasinya menuju swarga, kepengin nikmati widadari, nikmati makanan. Sementara kue kepeni swarga njen kepen awar aku. Fa anta jalisi iki awar aku umatem beneng kono. Nah, itu kan. Jadi saya yakin Anda ini kalau di surga ada sopan. Ora golek sing di swarga langsung kelon. Dan itu enggak apa-apa kan tetap apa? Tetap swarga. Tapi ndak muqarrabin, ndak orang yang dekat. Jadi kok yo ngeteni digiring wae wasiko. Makanya Abu Yazid ana wong saleh kok digiring pingsan. Wong kok nganti mara pangeran digiring piye logikane? Pangeran itu zat paling penting, paling krusial, paling saya ingat dalam hidup saya. Kok nganti aku ketemu ngenteni digiring aku kawula opo? Kan gak masuk akal ya? Lho nggih to. Misale sampeyan kepen ketemu anak, kepen ketemu bojo ngenteni digiring itu kan. Makanya hikam kalau gojlok wong saleh sing diancam neraka. Hikam di kitab hikam nak gojlok ngeten. Ajiba rabbuka min qaumin yusaquna ilal jannah bisalasil. Pangeranku gawe kok ana wong iku gelem ning swarga ngenteni dibleng. Lah yo wong kon marani pangeran kok ngenteni dipetahi. Wong kowe marani pacarem sing mbok senengi ora usah dipetahi wis ninding moro. Tapi nak marani pangeran ngenteni dipetahi. Lho kok ana wong kok kelakuane ngono. Cara wali wae aneh. Sampeyan ora aneh kan ra wali. Itu kan. Jadi aneh wong menuju pangeran ngenteni napa? Dipetahi. Yusaquna ilal jannah bis salas. Ini monggo tabaruk kalian wali-wali cara berpikir biar sehat. Meski kula piyambak ngantos sak mangke. Kula jeling dijazai bapak. Hak kowe aja geman niat nganggo niatem dhewe, niat koyo niate para ulama dhisik, para wali dhisik. Ternyata kula sing pun ngalim saged maca kitab kata mawon nggih sering ngrasa salah hubungan kula mbek pangeran karena ternyata setelah ngaji para wali-wali dulu hubungannya dengan pangeranmu ya luwih spesifik kayak tadi misalnya sampean bayangkan ada hisab, ada neraka, ada orang digiring ke surga. Ternyata perasaannya wali itu bayang digiring surga itu aneh. Karena mereka sudah ma'awah, sudah dekat sekali dengan Tuhan. Bahkan panitia kiamat tahu karena nanti ketika Allah ngumumno teng kiamat itu wa yaqulul asyhad haula'i alladziina kadzabu ala rabbihim. Asyhad ini sudah di dekat Allah. Terus jadi saksi, jadi nggak mungkin orang jadi saksi kok dihisab. Nah ini sirinya, kenapa ketika Rasulullah minta dibacakan Quran oleh Abdul bin Mas'ud, ketika sampai ayat pakai fa'idha ji'na min kulli ummatim bisyahidi wa ji'na bika ala ha'ula inapa syahida. Kanjeng Nabi lumwani. Piye maksud ben nak wis ning akhirat, kowe dadi panitia kiamat. Kowe tak dadekno saksi, sapa sing layak mlebu swarga, sapa sing ora. Kanjeng Nabi terus nangis. Nangisnya Nabi kuwatir nyekseni umatnya ora pantes mlebu napa. Tapi nak asyhad ini nanti kata. Ini disebut waladina amanu billahi wa rusulihi ulaika napa humus siddiqun napa wasyuhada wa inda rabbihim. Terus kita bener ya. Inda. Jadi orang-orang top itu pun napa? Inda. Inda mana napa? Sandinge pangeran. Nah sandinge pangeran mlebune swarga ngenteni digiring apa sing swarga. Wes ning swarga melane. Lah di sini ini Abu Yazid gak bilang, wong kok ben pangeran ngenteni apa? Digiring. Mergo makom pun wasyuhadau inda. Inda ku sandinge wis. Sampeyan saiki milih sing jero apa ngenteni digiring. Mboten apa-apa digiring ora apa-apa tapi ning swarga iki. Penting itu. Ya tapi gini wow, cek kurang ajar ya. Cek napa? Lah maksud kula saking dalem macakno kitab niki, kula badhe nerangno tentang la ilaha illallah cara pemaknane Sufyan bin Uyainah. La ilaha illallah cara beliau itu biman jilatil ma, kayak air. Dados wong sing ora duwe la ilaha illallah ning akhirat iku padha karo ning donya gak duwe unsur napa?
Kula tuh berkali-kali nyari ayat tentang maknane kalimat tauhid. Niku pancen semua tamsil di Quran, kalimat tauhid itu disamakan dengan air. Ini sing masyhur nggih tengene ayat anzala minas sama ima'an fatalat audiatum biqadariha fa'tamalat sayru zabadar rawiya. Pangeran iku nurono banyu ka langit. Niki rungokno. Sawise banyu turun ning bumi, iku bumi ngadai sesuai wadahe. Di sing adae sak gelas ya entuk sak gelas. Sing jumlahan gede ya entuk gede, sing belik cilik ya entuk. Jadi ilmu tauhid itu karek ati sing siap ngadai. Nak sampean adae cetok ombo, resik ya dadi resik. Nak cilik ya kutah. Lek elek-elek ada wis cilik rusak kutah. Iku ngeri. Mergo mungkin fasalat audiatum bi qadariya. Engko nek ana banyu iku jurang, kali, lembah itu akan menampung air sesuai kapasitas masing-masing. Bon. Tapi sakwise ana banyu kathah mesti ana jabadar robiah, mesti ana untuk. Ana untuk, ana kotoran, ana macam-macam. Nah, cara ilmu fisika, cara ilmu kimia, wong Arab nak darani kimia tu saada. Ning donya sing ra iso ilang kadare namung banyu tok. Mbok kayu jati wis dadi bladak puluhan tahun, wis dadi mebel atusan tahun. Niku dites, iku tetep mengandung napa? Air. Lah niku sing nyenengno. Wong elek kaya apa asal nglapatno la ilaha illallah wis diobong atusan tahun ning neraka iku cek mengandung air. Mulane ketika wis dadi areng iku pangeran pirsa, nah iku ana kalimat syahadat. Mergo kalimat syahadat kados napa, Mbak? Ane sampean sing syukur, nggih, sampean sing syukur piye kalimat ini duwe unsur air. Itu tidak akan hilang. Dan air itu enggak akan tercederai. Jadi ini iso diserang tapi sifatnya tidak rubah. Boleh jadi peceran, boleh jadi limbah. Engko disaring bumi macam-macam ya tetap jadi napa? Banyu. Lah kalimat tauhid itu kula suwun lewat ngaji niki jangan pernah dibatalkan oleh apapun. Nggih carane gampang nggih latih nganggo teorine ulama. Tawarai carane nglatih kalimat tauhid. Ngeten misale kula sebagai manusa nggih kados critane Sultan Dine akhire umure 40 tahun, jare kaya rada depresi sithik-sithik mergo nyiapno napa mati. Ini jare Sultan Dine wong nek umur 40 tahun kudune rada stres sithik-sithik mergo nyiapno napa mati. Nah, tapi nek kowe malah puber ya repot. Tapi ora apa, ora ulama wae dadi ora apa. Lho boten iki critane Sofyan Wena nak wong dhisik sing apik-apik anggere umur 40 tahun ka'annahu muqtalitul aqli. Akale wis koyo depresi. Mergo min siddati ta'ahubi lil mauti. Mergo wis siap-siap napa? Mati. Sakniki boten. 40 munggah kan rodok mapan. Pikirane napa? Wayo. Jadi ra apa-apa oleh wae halal. Tapi sementing kasil, Pak. Aja kepentok boten napa? Kasil. Mergo nak kasil lu malah ana sunah Nabi. Nak ra kasil lu kok sunah Nabi ora kasil, masalah keluarga wis akeh, malah ruwet, malah napa? Malah ruwet. Paham ya? Kalau terangkan malih. Ini penting sekali untuk melatih tauhid. Nggih latih pakai akal karena agama ini akal. Ladina liman aklala. Bagi yang enggak punya akal enggak punya agama. Ini kalau berkali-kali ngaji teng mriki saya ingatkan. Tidak ada adat manusia kecuali nanti menjadi alasan pangeran nyisa. Karena adat manusia ini nanti yang menjaga agama. Dia menjaga apa? Agama. Misalnya sampean seneng cawe itu, mesti kepinginnya ngekei. Ketika ngekei ora kepentuk balesan wong seneng. Jika Anda ngontrak omah, kon bayar 10 juta ya gelem. Nak omahe wapi 20 juta ya gelem. Jika Anda butuh oksigen karena sakit bayar juga mau. Jika nanti Tuhan itu punya alasan, kenapa harus ada zakat? Karena Anda pakai dunia Tuhan. Wong kowe kontrakan omah 1 tahun bayar 10 juta nganggo bumine pangeran mulai lahir nganti tuwa. Gak tahu napa? Bayar. Lan jare wong hakikat zakat kok setahun bisa, zakate fuqaha medhit. Wong nganggone bedino zakate kok. Setahun napa? Bisa. Ijek ngenteni sak nisab. Lagi manggon omah setengah tahunan awake wong wajib bayar. Lha opo ngenteni apa? Setahun. Zakat fakir ora ngenteni setahun. Ijek ngenteni sak nisab. Aneh. Malane sinten Saiban Ar-Ra'i wong alim sing tukang angon wedhus. Niku kanca akrabe Imam Syafi'i. Nanti ditanggleti Imam Syafi'i. Cara kowe zakat ku piye?
Dinya Imam Syafi'i, ama indah kana cara kowe fuqaha zakat setahun pisan ngenteni sak niso. Nak cara aku ya ora ngerti duwe tak zakati. Lah kena apa? Ya mergo ora melok duwe. Mergo aku ora melok apa. Wong nggone bumi bedino, nggone nempat bedino kok zakate arang. Ya itu masalah misalnya seneng cawe wedok sampean kepengin ngekeki. Sampean saiki seneng diarani waras. Ya ora butuh hadiah, enggak butuh imbalan. Ya kula nyontokno bola-bola niki penting kok nglatih tauhid. Misale Rukin tak takoki. Ken siji tambah siji piro? Ken jawab, siji tambah siji piro? Loro to? Mau kepen darani waras, darani siji tambah siji loro. Ya ora tak kei dhuwit. Iku lonte ya muni loro, maling ya muni loro, kiai ya muni loro, wali ya muni loro. Nah, hakikat la ilaha illallah itu lebih tinggi ketimbang 1 ditambah 1, 2. Jika Anda malu, wong muni siji tambah siji loro kok dia kei hadiah ku piye? Hebatnya apa? Gerwong ayo roh siji tambah siji loro. Mas Anda tidak butuh hadiah kan? Tidak butuh penghormatan kan? Cara dikei Nobel ya ana barang jelas ya dikei apa? Nobel. Nobel untuk Ruhin karena berhasil memecahkan matematika 1 tambah 1, 2. Itu kan Nobel edan kan? Nah, hakikat kalau Allah Tuhan itu di atas itu. Kenapa Anda minta hadiah? Jadi nak pengen lafaz la ilaha kepengen swarga iku padha karo kowe muni siji tambah siji loro njuk. Iku syarat tak waras. Jadi makanya ngelatih ikhlas itu ya butuh ilmu. Termasuk ilmunya ulama adalah jika hakikat itu harus terkatakan lewat rasional. Mergo kowe kuwatir darani gak waras, ya saiki latih. Nak kowe ikhlas darani siji tambah siji loro, kudune luwih ikhlas saat mengatakan Allah la ilaha illallah. Yo aneh kan. Waras gak misalnya ana wong muni ngene. Ken siji tambah siji piro? Nak jenengan kei dhuwit 1 juta tak ada palit, nak mboten tak ada papat. Waras. Nah, misalnya jenengan pangeran takok, aku sapa? Nah, jenengan muni tekek swarga tak jawab jenengan pangeran, mboten. Sarap kan? Sarap itu edan, sarap. Jadi ngelatih ikhlas itu gampang. Anda carilah kenaifan jika Anda tidak ikhlas. Artinya kowe misalnya nak ngapal lelo di swarga latih. Lah yo aku muni loro ditambah loro papat radio hadiah, pas ngakoni pangeran dadi pangeran kok njaluk napa? Hadiah. Latih berkali-kali. Nanti sesuai ikhlas. Sesuai napa? Ikhlas. Jadi ikhlas harus dilatih pakai akal. Kados kula piyambak niku ulama lagi sering latih. Bojo kula sering tak kandhani. Dik, kowe roh sebab aku ngrasa dhuwit ku akeh. Napa? Kula nu dhuwit 100.000, mek sampean dhuwit 1 juta iku akeh kula 100.000. Kulo ngitung urip namung sedina, dadi sebeten tante bayangno urip nganti 3 dina, dadi kulo niku dikek 1 juta koyo wakil, urip sedina dadi apa. Wis ngrasa sugih. Urip Pak Morino wis bengi kan. Morino bengi. Kok cek urip, cek urip nah. Mulane dari Sidina Umar kena esuk aja ngenteni sore. Nak sore aja ngenteni esuk. Jadi setiap hidup itu serius, mergo setiap saat iso mati. Nah, kowe ora khayale terus melampaui batas umure, melampaui batas kapasitas. Lane jare Hasan Sadzali, nganti ka pangeran sing ape nyembadani ku bingung gara-gara kagan penjaluan. Kok contohnya ngeten, itu Hasan Sadzali ketika ditanya, kenapa doanya orang sekarang tidak mustajab? Terus dari Hasan Sadzali, oleh mustajab, iya malaikat bagian panitiane yo bingung ngadepi penjalukane kok bingung. Dene nyontokno. Kulo nu hafal kata-kata niku lho cek eling. Wa ayu waqfatin takhullu fi qalbi au aqdatin aqadat. Tasiru fi huna wa fi huna. Kok disebadani piye? Misale dekne njuk sugih, misale kula njuk sugih. Misale Roken Mustafa njuk sugih, Gusti. Kula kepengin arta kula kathah, rak kepenak. Bareng kepenak bayangane di mobil, di pembantu. Omah ana sing jaga, di pelayan ayu, kok wayah ya gampang. Terus ini malaikat kan, sebelum masuk juga di duwe apa di pembantu akeh kan gak jelas, disebut itu gak jelas. Jadi bareng-bareng juga khayale ya di pembantu, payu wayo. Lah engko nak kepengen Gusti kula pengen dadi kiai. Sing ngundang pengajian ku atas, dhuwit kula ke atas, sing salam templek kula ke atas, sing cop ke atas. Terus pangeran pikirane kan, lho kok ape memperbudak kawula aku gak sedo ngerusak iki nak dadi kiai apa. Jadi lucu kan, ketika Allah gawe ulama tujuane irsadun nas ben manusa dilatih untuk hidayah. Iki ana wong gambar dadi ulama pengaruh akeh, salam templek akeh, wong do dilok nek ape munggah sholat al-badru, kalena. Wah kan terus pangeran kan perhitungane pangeran kan. Wah, ya rusak agamaku diantem.
Artinya pas muni jaluk dadi ulama itu kan cara Allah ulama penyelamat. Ini kan kacau kan? Bayangane duwe akeh pengaruh akeh wong terdo buaris. Terus sing disebadani wong barise apa ulama kan ya? Lho nek disebadani ulama mesti pakai ulama zuhud, ra seneng dihormati, gak arep-arep aradut dunia. Tapi ndak dekne muni nyebut kepen ulama tapi nyebut model-model sing berbenturan ambek ulama dihormati, salam tempel akeh wong do wedi, wayuan yo gampang misalnya terus wae macam-macam. Terus dari panitia malaikat kan, ini gimana ulama kok kriteria keinginannya kok tidak selera ulama? Oh gedhe. Lalu dari Hasan Sadali terus pengiran kejebadani ku piye? Misalnya orang ngapal Quran nanya, wah kepengen Gusti kula lanyah ngoten, terus salam tempel kata berkate paling gede. Lah pengiran kan terus, iki kepengen lanyahe tak berkate kan jelas kan. Lah kelakuane wong jaluk ngono iku kabeh. Paham nggih? Kelakuane mulane dari Hasan Sadali cara aku kenal malaikat tak larang nyebadani sampai saking mangkele. Saking mangkele. Beda nak jaluk jeneng. Misale kula pengen dadi ulama Gusti, kula pengen dadi ulama, pengen parek jenengan titik wis. Gak usah bayangno di murid, ora usah bayang dihormati pun. Pokoke kula kenal jenengan wis nyaman. Wong sing lakon teng donya akhirat jenengan, liyane ku makhluk, malaikat ora penting, penting jenengan. Wong cara pengen nyebadani kan jelas. Ya wis tak kei ulama, kei ngalim, selesai kan enggak punya efek negatif kan. Iki kabeh baris wong ngorganisasi wong penting untung dhewe, paham ya? Nara dihormati tersinggung, nggak dihormati ini barokah lah. Ini pangeran tapi ngatur barokah, ngatur kualat. Lah itu masalahnya orang sekarang itu begitu. Paham ya? Terus niki kalau suwun lewat ngaji-ngaji ini sampai ngelatih tauhid itu dilatih. Jika Anda mengatakan putih itu putih, gak butuh hadiah kan? Hitam kamu katakan hitam juga tidak butuh hadiah. Hanya Anda butuh dikatakan rasional, dikatakan orang yang punya Berarti saya kira ngapa to la ilaha illallah ya ora tak butuh apa-apa. Pancen hakikate la ilaha illallah. Paham gitu. Terus lafaz la ilaha illallah saged dilatih. Nggih ngangge akal jeneng agama li kaum yaqilun li kaum yatafak. Kudu nganggo ilmu, fa'lam annahu la ilaha illallah. Pancen ada ilmunya. Lho kula nu ngrasakno nggih, kula piyambak nggih wedi, kadang ngadepi mati nggih wedi. Tapi anggere wedi niku mesti kalah. Ben sampean dadi wali ge para pengen. Dadi wali ora kudu keramat. Pokoke anggere sampean nyakine lho ge wali. Soal klasmene nomor piro 95 kan. Wis kowe tak nomor piro lah gampang, tak kei nomor. Sing penting umur wali zaman akhir repot, pacu tenan. Ora wong alim darani wali. Sing alim ora darani napa? Wali. Mergo jare ra keramat. Keramat biasa keramat karo aneh-aneh. Lon boten seneng. Pokoke wali cara Quran ya anggere wong iman takwa nggih napa? Wali. Zaman akhir boten ditambahi kudu duwe keramat. Keramat itu pakanan apa? Mboten enten. Ngeten contohnya nak ulama. Kula lahir nak penanggalan teng keluarga kula misalnya 1970. Nabi Adam niku nak menurut penanggalan kira-kira 5.000 tahun sebelum Isa. Sanggep ae ngoten, ada mengatakan 4.000. Jadi nak umure Nabi Adam. Pokoknya pas Nabi Isa itu sekitar pun 5.000 tahun. Mulane nanti wonten ulama darani kiamat tahun 7000 mergo ya nak Isa wis 5 tahun 2000 napa? Kiamat. Mergo wis pas pinten-pinten? 7000 tahun. Tapi pas 2012 kan tanteni kiamat. Tanteni ning omah mbek ngopi jebule ra kiamat. Riyen isune kiamat kan 2000 napa? Kalau sering di SMS kanca-kanca, Gus ngantosi kiamat temu ndi? Iki nang tandani nang omah. Lah kok ngenteni ning ndi? Karepe teng masjid tapi kan kok boten. Terkait. Nah gini misalnya contohnya. Kadang kalau apa mati misalnya wedine iku kesuwen. Kesuwene ngeten, misalnya kalau ahli swarga nak ngenteni kiamat, misalnya kiamat sak juta angkat. Berarti ning kuburan nak. Waduh kesuwen kan. Nah sing calon rokok seneng dekne ora kiamat-kiamat perkara kan. Eksekusinya kan lama, tersangka tapi eksekusinya lama. Itu kalau kamu bicara dengan psikologi, dengan ketakutan. Tapi coba Anda bicara dengan akal, dengan statistik. Hal ata'alal insani khirum minad dari lam yakun sayam masura. Sekarang mulai Nabi Adam sampai sekarang kamu udah ada kan 7.000 tahun. Anggapnya 7.000 tahun. Ya baik-baik saja. Ngerti-ngerti wujud kowe gak protes gak pangeran.
Gusti nak ngerti dunia enak ngene kok ora mbok anakno riyen zaman sinten? Nabi Adam. Artinya kita pernah adamun makdun, pernah ndak ada sama sekali juga baik-baik saja. 7.000 tahun lho kowe ora ono ning donya. Yo apik-apik wae, bareng lahir yo nangis, tuwek, yo puber, ABG, terus kepen sugih, kepen kakean pola macam-macam yo baik-baik. Lah paling kowe mati ngenteni kiamat iki yo ora roh, ngerti-ngerti tangi-tangi kiamat. Mesti kandhani pangeran kowe ning kuburan 7.000 tahun lho kan. Saiki suwaye apa? Kiamat. Amal kula napa Gusti? Dia amal. Duwe kasus. Yo ora ada amal duwe kasus. Lah iku nek wis ora ana amal sing ditampa Allah, iku mok karek kalimat la ilaha illallah. Mulane wonten ulama dawuh lau sofat li tahlilatun wahidatun la ubali ba'daha abada. Umpama tau nglafalno la ilaha illallah pisan ae kok aku ikhlas. Iku ora peduli nek kesalahan saya apapun, wis gak duwe ibadah apapun, tapi syaratnya ikhlas. Lha cuma ikhlas itu piye cara? Yo wangel tenan. Karena la ilaha illallah itu satu hakikat. Kowe nglafadzno siji tambah siji ku hakikat sing pasif. Nak kowe darane siji tambah siji loro. Dadi hakikat ono loro nggih, ada hakikat pasif, ada hakikat aktif. Kalau hakikat pasif itu begini. Misalnya nggih, ini rungokno. Siji tambah siji piro? Loro. Nah, HP ini tak tumpuk, berarti yang atas yang putih. Terus tak balik, yang atas yang kuning. Ini ya hakikat, tapi hakikat pasif. Bahwa ini dua itu hakikat. Terus tak tumpuk ya hakikat. Tapi setelah ditumpuk terus apa? Wong HP benda mati. Setelah 1 tambah 1 2 terus mau apa? Apa yang bisa dilakukan 2? Wong barang mati. Nggih? Barang apa? Itu beda dengan Anda yakin Allah itu Al-Mudabbir, Allah itu Tuhan. Kalau Tuhan itu dia pasti aktif. Dia ngatur segalanya. Nah, ketika sifat bisa ngatur segalanya ini Anda mulai tidak ikhlas. Karena Anda mikir, tapi atur kula mlebu swarga niku Gusti. Lah itu mulai perkara kan. Gusti pangeran kowe tak aku. Paham ya? Jadi kowe aku yakin Mas ngaji aku ning kene kabeh lho. Muni wis mbah karek pangeran, tapi terpikiranmu masuk karek ladon rokok. Tetep ning atimu iku menggurui pangeran. Ayo sapa sing ngaji aku sing Allah ya palu maha sak sepakat kan bahwa Allah bisa melakukan apa? Tapi karepmu kon nglakoni iki. Wis warga kan? Lah iku mari ra ikhlas. Mulane jare Robi Adawi, akan nek Allah to Gusti kok dinan nggih swarga neraka barang kula opo. Wong ora usah swarga neraka dinan nggih pun pangeran. Kula coba swarga neraka malah ruwet kula Gusti. Mergo dadak kepen mlebu swarga, dadak wedi. Nah, kembali lagi dilatih. Sama tak warai. Saya ini bukan sombong mengaku ulama, tapi saya karena mewarisi ilmunya ulama yang ada bukunya dan ada sanadnya. Tak latih, caranya ngeten. Buatan ini tenan, sampai iso para pengiran, tak latih. Sampai nak nyifatin rokok tak seru. Jadi misalnya Rukin dilebokno rokok kan, iku wing-winge iku kira 70 tahun. Jadi wong nak jeblokno rokok, ceblok etok niku. Tok ngisore ini betul. Saking jero. Jadi tinggal ngopi, tinggal atus, tinggal apa? Orang ceblok, orang apa? Lho ngeri itu. Jadi malaikat sing ngisor ngenteni yo suwi ora tok. Lah iso bayangno wis diceblokno kok ngono terus ngangkate ning swarga piye wong. Nah, wis ngono jarene neraka iku macam dengan segala keseruan. Nah, nyifatin rokok gak enak. Kulo sering ngandani tiang yang sepuh sing mati-mati. Di Bojonegoro ada seorang mursid ngaji mbek kulo. Padahal dia mursid. Kulo niku Gus, mun dadi mursid kok gak yakin bu swarga. Nek ngaji jinan kok yakin ahli swarga. Pun bener gak tak omong iku pun bener niku, paham. Karena dia tak mati-mati tak. Ya, kulo kan radikatan tak. Lah ya lebah jenengan amen meden-medeni kawulane jenengan ten neraka iku lha opo? Neraka iku makhluk iso dilawan. Biasa mawon. Neraka piye makhluk? Jenengan luwih wedi neraka jarene panas nek ciplokno 70 tahun biasa mawon nyifati pangeran mawon. Nak nyifati pangeran benten, meskipun sing duwe neraka iku Allah, ki nyifati Allah terus senang. Ki cilik aku urung mergawe ya wis seneng. Ki cilik urung duwe dhuwit, urung duwe pacar, dolanan nek keran iki seneng. Dolanan golek manuk ki napa? Seneng. Cara ta wedok dolanan pasir ki seneng. Zaman aku urung iso ngaji ya wis iso seneng. Wis eling-eling masa lalu hubungane mbek pangeran. Terus nyaman kabeh.
Cari kasus kula ya tau bodho ya wis tenang. Saiki aku ngalim ora populer rapati dhuwit ya tenang. Wis pokoke hubungan wae turu ya turu, bar turu ya seneng. Kok tangi turu ngopi ya seneng. Misalnya tukaran mbek wong ya seni lah liburan misalnya rasa pas kita gremeng. Tukaran mbek bojo seni ya seneng. Senjata kan seneng. Ning omah terus ya bos. Kok terus nyaman. Nah ketika nyaman sesuai terus kowe mulai beralih. Ya Allah hebat tenan, segara kaya ngono. Bumi kaya ngono. Kabeh gaweane pangeran. Lah di sini ini bedane eling neraka be eling pangeran. Nah eling pangeran jadi seneng. Ala bi zikrillah tatmainnul qulub. Ora ana ayate ala bi zikrinar tatmainnul qulub. Qur'ane buang. Iku ora eling pangeran, iku ati ten. Nah, kesalahan orang sekarang adalah masalahnya. Orang tuh lebih diingatkan neraka timbang diingatkan Allah. Akhirnya kan keteror kan. Eling neraka kadang-kadang ae pun tak wan neraka ora pangeran. Jadi kula genate dibantah, jarine Quran iku kan eling neraka Gus ben wedi dosa. Kowe ora apal Quran aku. Ayat tentang wedi neraka kena tak hitung, fatakunar ku sithik, tapi nak fatakuni watakuni watakuwa. Sampeyan saged ngitung. Watakuni ya ulil albab fatakuni. Niku ingsun Allah kan. Mun saiki ayat watakuwa mbek watakunar kata puji. Kata watakuwa dengan beberapa variasi itaku rabbakum watakuwa fatakuni watakuni itu nggih Gus. Fatakunar ku sithik. Berhubung sampean menuso, imane pas-pasan, duwe wedi neraka, kan aneh wong padha makhluke kok. Makanya ada seorang tukang pidato ning masjid. Sayyidina Ali liwat dekne medekno wong ning neraka, diusir mbek Ali. Usir mubal lagi. Kacau, ora iso ngaji. Lah terus takake Ali takake, "Kenapa ya Ali?" Wong kok diwedekno makhluk. Kon medekno sing duwe makhluk. Tapi ada net lho, kene bisa tidak. Wong kok diwedekno napa? Makhluk. Kandhani kon medekno sing duwe makhluk. Bariku terus sing pidato diundang. Cuma riyen bahasane pidato al-qas kanjir. Ya pulang, tal kene. Atak jizu anwasi makhlukin miskot. Mosok ngadepi padha makhluk kowe rawani. Mesti ngadepi neraka kok rawani padha makhluk. Meneng nggih ya Ali. Rawani tenan ngadepi pangeran, ngadepi makhluk geger. Kowe anggere dua lenine. Tak gak tak hak mulang di masjid, mboten kula baleni perkara mati-mati. Ya karena itu tadi, ternyata andai kan agama itu dibawa para ulama yang senang pangeran, itu nyaman karena nyifati pangeran itu nyaman. Kita bisa cerita Abu Jahal kafir, mal'un, tapi dia anak Ikrimah, barokah hidayate pangeran. Kita iso cerita akeh wong ra anak kiai, barokah khidmah kiai dadi kiai. Kita iso cerita wong melarat tertindas, tuane sugih. Kita iso cerita cah yatim terlantar, tuane makmur. Kita iso cerita cah pincang elek di bojo ayu. Pokoke walhasil prestasine pangeran ngatur donya itu kita bisa cerita yang baik-baik saja. Apalagi kita pernah janin orok ning ngarepe ibu, ning jerone gerbe ibu ya urip. Padahal kowe ora iso ikhtiar. Mulane saiki kowe tuwa kok muni aku nek ora duwe dhuwit sumpek Gus. Bodho, zaman kek cilik kira duwe dhuwit ya iso ten. Aku nek ora war bojo gak cocok. Bojo ya mek rong di bojo ya iso napa? Seneng kok batasi kekuasaane pengen. Biasa wae saiki di bojo seneng ya seneng, di dhuwit seneng, tapi kira usah muni nek ora di dhuwit ora seneng kok dibadani pangeran nek gak di dhuwit gak seneng. Biasa mawon. Nah, di sini ini pentingnya ada hadis qudsi. Nanti di mahsyar itu yang pertama dipanggil Allah itu ainal mutahabuna bi jalali. Al yauma uzilluhum yauma la zilla illa zilluh. Sapa di antara kalian sing seneng krana keagunganku. Saiki tak kei yup-yupan sing ra ono wong tak kei kecuali dekne. Itu jelas semua hadis riwayat mutawatir ainal mutahabuna bi jalali. Ndi yo sing seneng krana keagunganku. Mergo nek seneng neraka, wedi neraka miris. Tapi nek seneng Allah pasti akan nyifati yang baik-baik saja. Lha kok ora enak piye? Misale sampean loro, dicoba loro. Nak kowe mukmin tenan yakin iku ana ganjaran. Dicoba bojo judes, nak yakin ya ana napa? Ganjaran. Dicoba dadi kiai, radi santri yo, nak yakin ya ana ganjaran. Penak. Islam niku penak, mun aku ngandel kula. Kowe dicoba di dhuwit ya enak, iso sedekah iso zakat. Dicoba ra di dhuwit kok roke ya enak, bebas hisab paham ya. Paling pangeran ngisap lagi gathik sitok niku. Cepet napa? Bar. Apa mobil ra duwe, opo ra duwe. Dia terakhir bos. Pabrik bos.
Kok. Wae tak cepet. Ya tapi ketok pecundang enak. Ana kiyene lara ora iso ngekeki. Ana pondok dibangun ora iso nyumbang. Sing di dhuwit anggap wae Gusti kula di dhuwit tak niati iso berjuang. Engko sing ra di dhuwit kula niati bebasno hisab. Selesai kan. Enak Islam niku enak. Lho kula piyambak ngoten. Nggih bojo kula lagi ngawak kula kandhani. Ibadah iku ana loro. Siji ngekeki nafkah pas damai ngene. Nomor loro sabar. Lah kuwi diuji loro. Wae rukun nafkah iki wae neng-nengan bebas nafkah. Ya wis sabar. Lho nggih to. Sampeyan ditonggo mesti jenise loro kan. Nak sing cocok kirim-kiriman jajan yo ibadah. Engko nak sing cakep elek ra cocok kowe ngempet. Ya ibadah kan. Dua sisi kan ibadah kabeh susah opo urip susah. Di bojo ayu syukuri ae dhewe ayu nikmat. Elek isem niat iku wae. Iku yo nikmat. Lho boten, artinya nyifati Allah luwih gampang dengan sekian reputasi pangeran jadi pangeran itu hubungannya dengan kita baik-baik. Mulane jarene hikam wahal awadaka illa minana. Lho reputasine Allah jadi pangeran hubungane mbek kowe ra ngekeki. Wis wong paling melarat sak donya lho hubungane mbek Allah mesti Allah ngekeki. Gak ngarah Allah ku nuntut. Allah tahu mbok kei dhuwit. Allah tahu mbok sumbang. Wah, wong paling melarat sak donya hubungane terus dikei. Dicanane gampang, dekne tetap ngombe kan, dekne tetap mangan, sing ngekeki sapa? Allah. Lah sampean tak, tapi kula tetap melarat, Gus. Saiki contone gampang ini. Kula melarat ning Jakarta. Wis melarat terus di rumah rugen rong dino. Dikei mangan rugen rong dino wae. Dikei mangan rugen rong dino terus sangene 50.000. Kula saged mulai teng Rembang. Iku aku eling jajane rugen ra barbar, mergo ngekeki mangan. Saiki aku dikei mangan pangeran pirang puluh tahun. Lha iku pintere setan. Anggere ulama nafsirno kados kula iku ape diganggu. Kan lucu kan. Kowe nak utang jasa mbek manusa misale ning Jakarta di rumah wong setahun, ora iso lali jasane. Tapi di rumah Allah puluhan tahun lali jasa. Lan pangeran ngadepi kowe cara ora pangeran jides tenan. Muga pangeran ora sifat Rahman Rahim. Kan lucu kan. Selalu jasanya manusia lebih kita ingat. Kan kalau jadi ulama sini nggih protes. Cara pantes kula mati Nabi Nuh tak patutno sampean. Ora aku mati Nabi Muhammad. Gak oleh main apa? Pas. Jadi pangeran gawe adate manusa ku wis ketok. Betapa adat itu kena nggo alasan pangeran nyalahno nanti itu tadi. Kowe nak ning Jakarta di rumah wong setahun ora iso lali. Bahkan di rumah sedina diterojeng misale terlantar lah ning gone bandara atau ning gone stasiun. Ana wong apian kowe diterno. Bar diterno ning alamat dikei dhuwit ora iso lali. Lah pangeran padha ora di kepentingan mbek kowe, ngekeki kowe. Ora butuh kok bales. Lho ora tau matur nuwun, tekem lho ndak penting. Ora tau kecangkeman. Mulane dari Imam Syafi'i wong ra seneng pangeran fasyad annahu majnun, edan wong iku wong edan. Wis mesti edan. Lah iku contoh lah. Ulama itu orang yang paling bisa membuat satu tamsil-tamsil ini. Lho kula dikei dhuwit wong 1 juta kowe lho nggak bisa ngekei. Padahal disilai bumine pangeran pirang puluh tahun. Sampeyan tahu bayar kos bumi. Bayar pajak nopo? Jajal kos omah elek tahun nak. 1 juta ya nak teng Yogyakarta sing elek paling elek. Wong kula nate kontrak bayar 1 juta, 2 juta. Lha iku wae. Bojo ge ngoten. Kowe rabi bojo mau umur 20 tahun. Bareng rabi modal mahar piro sih? Mahar piro sih? Piro? Ana 1.000. Tak ana kok. Saiki sampean pikir, bojo mbok rabi umur 20 tahun kan? Mahare 100.000. Kowe muni piye? Iki bojoku kan? Padahal pangeran sing gawe mulai cilik nganti tuwa ngekeki napas. Iku kan wae pangeran kan? Lah makanya pangeran paling gak seneng nek ana wong kon perang zaman Nabi kok alasane Gusti kula gadah bojo. Kula nate narang-narang teng mriki. Kowe ngaku digadah bojo itu batal demi hukum. Mergo ning ngarepe pangeran omonganmu gak bener. Wong modal mahar 100.000 kok cawe dhewe wae kebae. Pangeran sing gawe ku tak kok endi? Berarti hakikate bojo mek sapa? Pangeran kan. Kowe wae sapa? Pangeran. Lho ketika pangeran ngutus malah mbok terangno, Gusti, kok jenengan kan perang piye? Kula gadah bojo. Jadi pangeran polem gadah piye modal 100.000 ora melok ngrumat ketemu gede. Paham ya? Lha iku latih ya. Lah ikhlas itu dilatih.
Lalu sampean kadang-kadang latih, umpama ora ono swarga neraka piye hubungan kuwi pengen. Ya ora piye-piye wis apik ae. Lho umpama swarga ora ono, kenangane pangeran mbek sampean ya apik. Karena kenangannya Tuhan pasti memberi kan, kita mendapat. Kalau balen balik, kenangan kita dengan Allah itu pasti itu tadi, Allah memberi, kita mendapat. Lho dengan reputasi kenangan ngono lah apa ngenteni arep-arep swarga, saiki lah sudah baik-baik. Karena ulama sampai mati guya-guyu. Kenapa guya-guyu? Antara pengirannya bodoh. Selama ini hubungan saya dengan Tuhan baik-baik saja. Lah sebenarnya akhirat pengirannya bodoh. Gak mungkin sifatnya pengiran rubah. Tetap ya pancet kayak aku ning dunia. Baik-baik saja. Ya mati kancane ngipi kowe dakok di swarga. Tapi karena keyakinanku hubungan saya dengan Tuhan baik-baik apa saja. Tapi ana sing amen ibadah terus malam bener kok. Gara-gara ibadah terus saking wedine mbek pengiran. Terus ditakoki pengiran, kowe ada ibadah terus saking wedine mbek jenengan Gusti. Lha apa aku medeni? Kowe wedi mawon Gusti. Ya wis sing medeni aku yang neraka itu saiki neraka ae. Tapi kula pun ibadah, tapi krana wedi neraka. Mboten neraka ae. Jadi ku pentingnya, jadi hubungan kita be Allah hubungan Khalik ambek makhluk dan hubungan kita mendapat Allah memberi. Latih terus sampai kue ngiyakini la ilaha illallah. Ku umpama pisan mbok lafadzno ikhlas. Ku mesti ditampa Allah. Nggih latih, sik pas sampai turu, sik pas. Wis pokoke latih. Sampai nate titik pernah napa ikhlas. Lha ukurane sepundi Gus? Ora ono ukurane lo talatih sesuk tepak. Sesuk apa? Tepak. Ojo mbok persulit. Ora anggere wong sakit ora usah ngono latih dari sesuatu yang paling rasional kayak tadi. 1 ditambah 1 pasti saya jawab 2. Padahal saya tidak mensyaratkan dapat hadiah, dapat Nobel, dapat penghormatan. Hanya butuh saya dikatakan punya akal. Latih. Tapi ya itu tadi bandingannya tadi. Kalau 1 dapat 1, 2 itu kenyataan yang pasti. Karena nggak ada yang bisa diperbuat dari ini. Tapi Allah itu kenyataan aktif. Allah itu yaf'alun apa? Ini saya tunjukkan gitu, beberapa syairnya orang-orang wali sing alim, sing masyhur Imam Syafi'i. Kalau niku apal kalian syair Imam Syafi'i ketika mau kabundut. Saya punya kitab, saya baca teks karangan Imam Syafi'i itu ada 2. Sing asli mas, gini ku Musnadus Syafi'i kalian Ar-Risalah. Itu ketika beliau ngarang kitab pas mau kabundut itu ditunggoni muridnya namanya Ar-Rabi. Rabi ini murid dekat Imam. Kan beliau punya murid dekat itu 3, Robi, Buaiti, Muzani. Itu Robi, Buaiti, Muzani. Mulanya kata seni Muzani, Robi, Buaiti, Muzani. Itu di antara syairnya itu seneng kalau nganti Bahar Wafir ya. Bahar Wafir ya kados biasanya pun nak hadruan tenasitan. Ketika Buddha itu malah lucu, saya mau asik aja dia ngelapatkan. Bahkan anak kulo sing anit-alit akan ngapalo Nabi Muhammad mergi kulo. Beliau ngendikan laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahul ala'i wal qudusi. Dadi dene Gusti cek bejane kula jenengan paringi roh nak jenengan iku dzul ala. Zat sing mok sagete maringi nikmat. Jadi dia nyaman saja. Jadi beliau pas sampai kabundut mulai nazamkan itu. Qalbi fi rahmatika wa humma du'unusi fi sirri wal jahri wal isbahi wal ghalasi. Jadi dia nyaman. Gusti bejo banget hati kula nyekseni nak jenengan niku zat sing paring nikmat. Malane kula eling jenengan terus. Syair kedua itu lebih haru lagi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula boten nate Gusti pas turu molet utawi angop utawi nang kurep kecuali eling jenengan antarane nafasku dan diriku. Jadi jenengan selalu sabar. Jadi dia nyaman saja. Bahkan terakhir dia ketika kelimat mau kapundhut ngendikannya, kalau saya itu siapa? Apa ini Bu? Fa in tantakim minni falatu bi ayisin sing pas mau kapundhut. Fa in tantakim minni falatu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Mumpun Gusti, jajal mawon kula lebokno neraka, saya ndak akan putus asa dari rahmat jenengan. Umpama kula pun jenengan lebokno neraka, fa in tantakim minni, umpama jenengan nyiksa kula mboten ngarep putus asa dari rahmat jenengan. Senajan to kula pun mlebu napa? Neraka. Karena setelah kamu logika gampang kan, neraka itu makhluk itu diatur, sementara Allah yang ngatur. Apa hebatnya neraka dibanding kekuasaan Allah?
Lagi pula kita punya tamsil di dunia, api itu ndak apa-apa. Kalau wingi wonten tiyang sepuh, tiyang korban kelut, sowan kula tak rombongan, ya korban kelut. Kula nu wedi Gus sampe adab neraka, kelut mon gegere kok. Tak guyoni. Neraka niku mboten gadah prestasi, Pak. Tak dudono. Dhuwure Gunung Merapi niku wonten tanamane kathah. Dhuwure Gunung Kelut, Pak. Nggih kathah tanaman disubur. Umpama geni ku Dikjaya, Gunung Merapi iku dadi boto. Jadi batu nopo, wong dipanasi sekian ratus tahun, kok tetap sing bumi tetap bumi. Dure ya ana banyu, ya ana tanduran, ya subur. Umpama geni ning jerone gunung bener-bener Dikjaya, mestine padha karo digodhog, dibakar kan dure dadi boto kan, dadi gendeng boto. Tapi nyatanya enggak kan. Artinya Allah bisa ngatur sistem, kalau tidak dikehendaki hancur, tidak hancur kan, bahkan tetap ada kehidupan kan di atas Merapi. Lah iya, artinya kan api tidak dijaya amat kan, ternyata tidak bisa menghilangkan sifat tanah, sifat air, bahkan tanam-tanaman di atas juga subur. Lagi sadar nggih, Gus. Lah iya. Artinya Allah bisa kan ngatur entah gimana cara Allah punya aturan sistem di mana di bawah ada api, ternyata atasnya baik-baik. Masuk Gus kula mboten nate mikir muga ora ulama ngomongin ngono. Mboten niku ora urusan sombong kula ulama mboten. Yen ora pikiran ora paham maksudnya kon. Kalau ngilang itu kan makanya bener Sayyidina Ali. Tokno kok masjid, wong kok dilatih wedi padha napa makhluk. Amane kula suwun nggih. Nggih tapi nek jenengan tetep wedi neraka nggih monggo tetep sae lah, tetep sae. Piye wae dadi ana mboten maksi ya. Tapi tentu takwa model kelas ngeten enggak sebanding dengan wong Allah ora wedi kok mbek makhluk. Wedi, kowe kok santri nakal kan. Ora salat nak konan Allah tenang ngene nak konan kiai ne wet. Santri ku yo kacau. Pacaran iku konan Allah tenang, nek nak konan kiai ne. Wet. Iku yo aneh. Jadi pondok iku paling aneh dijane tak oke, tapi wedine mbek kiai. Mulane kula niku masuk kiai sing rasane nggih pelaturan pondok. Kuwatir kula santri kula wedi-wedi kula timbang Allah. Wanjala agel dadi kiai wae. Santri ra wedi kiai yo nakal tenan, tapi nek wedi kiai lho ngono Allah kok. Ora lha iya, tapi yo ngene kudunya. Ora sampe jero-jero tapi mulane liwat ngaji kula suwun wis pokoke sampeyan kula suwun jeng ben nak ketemu kula jenengan sedanten nak akhirat pokoke latih mlebet teng hadis ainal mutahaduna fi jalali al yauma udhilluhum yauma la dhilla illa dhilluh. Di wong sing seneng aku lewat keagungan. Kowe latih. Mulai cilik latih itu tadi misalnya latih. Paling sepele saja Gusti bojo kula keloni bedina niku ketemu kula umur 20 tahun. Ketemu gede bayar 1.000 kula sing nikmati. Jenengan sing kangelan gawe ora apa-apa wae kias-kias sing penting kowe dadekno syukur mbek pengen. Gusti umpama kula manggon omahe tiyang 20 tahun mboten bayar di penjara. Kula mboten badhe bayar jenengan senajan to melarat mboten di penjara Gusti. Malah nek wong melarat itu paling sugih. Wong sugih kolam renang ning omah paling 20 meter persegi. Wong melarat barang tritis. Wong melarat itu kadang yo bento. Gene yo aku sugih di kolam renang bento, justru melarat itu malah kolam renangin ngerti. Oh, melarat bento. Terus melarat apa? Wong sugih lunga enak plesir. Nggo mobil dhewe, duwe wae. Wis ngerti nek melarat ora usah kepengin, yo plesire ora usah duwe kan. Malah enak ra iso mulai, iku paling sak wulan mulai. Wong melarat malah ora usah napa mulai. Mergo kabeh bumine pengen. Malah pedak. Senengane kok ngel-ngel perkara. Sampai pangeran sing damai-damai saja yang baik-baik saja. Biasa. Enggak sak suge-suge wong sugih wong melarat. Wong sugih di kolam renang wong melarat. Pengawal ya sami. Wong sugih dikawal satpam mesti dibaca. Wong melarat malah enak turu ning gerdu ora ana sing minat. Ning dalan ora ana sing nyok. Aman iki. Aman wong melarat. Pokoknya sama lagi melarat ya nyifati pangeran. Ternyata dalam kemelaratan banyak majiah Gusti. Gimana aja. Yang penting kamu baik-baik saja hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu sing sakniki kula latih, mulane kula suwun Quran iki lakoni iki kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bi dzalika falyafrahu.
Lan jemben kula nak ketemu pangeran kula kepengin sangu ayat niku tok. Kula Gusti sing nyareatno tiyang seneng malih teng jenengan. Ini namung ngeling-eling fadhole jenengan bi rahmate. Kula masih ingat betul baca hadis qudsi di Ihya. Nabi Dawud itu uring-uringan terus. Mergo umat e bali-bali kok sampean gak jelas-jelas. Sese mbek pangeran diamo, ya Dawud, habibni ila ibadi. Aku iku supaya dicintai kawulaku, ora kok malah di nabi kuwe kawulaku ora seneng aku. Fakih fa uhabbibuka ilaihim. Bagaimana saya mencintakan engkau kepada mereka jadi. Uzkurni bil hasanil jamil. Fa innahum la yazkuruni illal jamil. Pokoknya mengingatkan saya itu yang baik-baik saja. Karena kenangan mereka dengan saya yang baik-baik saja. Ojo ceritakan yang seru-seru, yang serem-serem. Pokoknya ceritakan yang baik-baik saja. Ini wow, caranya itu tadi. Misalnya bujum lagi ngamuk. Mudah-mudah, semua macam-macam. Walak keriting, kok itu duit. Misalnya bujum nurukan ngamuk. Walak keriting, gak duit apa? Duit. Kau kudu sadar. Sabar. Nah sabar, Gusti, ganjaran sedekah kula ora mesti diduwe. Ganjaran kaji ora mesti kelar kaji. Ini wonten ganjaran tanpa modal. Ini ku sabar. Lah kok bojo nak takoki pangeran, kok ngamuk terus? Jarene didik tiyang ibadah Gusti. Nah boten kula didik boten paham. Akhirnya bojomu ya untuk ganjaran. Ganjaran sebagai pendidik yang baik. Yang tegas, yang apa? Tegas. Mulane kula nek diamuk bojo tak kuwatir sitok. Jangan-jangan bojoku untuk ganjaran sebagai pendidik yang tegas. Wah, mateno wong. Lah nek ngono padha swargane kan. Kita jadi murid yang baik, dia jadi guru yang baik. Berarti dua-duanya baik-baik saja. Mari kita iku delok negatif tok. Wong regani wong lanang. Terus dua lho wong wedok wani wong lanang neraka. Wah, repot. Cara aku dadi bojone tak jawab. Ngatur neraka ora pangeran neraka. Ora pangeran kok nentokno neraka swarga ya neraka. Padha neraka nih kan. Mbon ajenan ngandel kula, mbon. Kula niku pun klimak. Artine klimak tuh kitab Tobaqatul Auliya niku kula waca. Kelasmen para wali. Kula mboten ndek kepentingan dadi wali utawi kagum wali mboten. Tapi yang saya utang biasa itu cara pandang mereka terhadap Tuhan. Itu kula harus cara pandang mereka tentang napa? Tuhan. Kados Abu Yazid, aku sami nak wiridan memang sama terus nangis buat. Nak wiridan nate ngaten. Gusti, kula seneng jenengan niku wajar, kula butuh jenengan. Sing aneh jenengan seneng kula gak wajar, ora butuh kok tenan. Berarti jenengan wapian tenan. Lho kula nyembah jenengan wajar, kula butuh rezekine jenengan. Tapi jenengan ngekeki dhuwit kula, ngekeki rezeki kula gak wajar, ora butuh kok ngekeki. Apik tenan jenengan. Lho kok ngono tok, nak wiridan. Dadi dene diangkat wali pertama baru kae wiridan ngene kok ngono tok. Jadi sederhana. Sampeyan kan enggak pernah mari niku, kok sampeyan mari parah nggih. Misale mangan warat glegeken, bariku rokokan, bariku bengak-bengok. Dadi pangeran gak di ruang dieling-eling, Pak. Bariku nyifati mangane. Enak iki manganan iki cocok. Jadi pangeran ora keduban disifati. Ya Allah, ya kok ono makhluk ngono iku ya kok. Ya minimal nak misale ra iso eling terus kok pangeran ya minimal donga-donga formal waca lah alhamdulillahilladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Paling ndak kan sempat eling nak iku rezekine napa? Tapi nyifati pangeran pisan bariku, "Wes nak cocok sambele cocok, iwake cocok." Wah, ini kan berarti nyifati makhluk berapa kata? Bar nyifati Allah. Alhamdulillah Gusti ngono tok lah. Tapi ya pangeran tangi rahmane wong niku ya kok urip paham ya. Terus kitab niki nak sampean golek ini teng kitab Tobaqatul Auliya utawi istilah At-Tobaqat Al-Kubra karangane sinten Abdul Wahab napa Asy-Asy. Kok ada kitab wali niku kathah. Termasuk yang ngerti ekstrim kula ada kitab kelasmen wali Tobaqatul Auliya niku. Menambaten lepas 14 jilid. Jadi saking kepingine kula nak ngaji mbek jenengan duwe materi. Artine ya sak ya kula seneng lah pancen ilmu. Itu temriku diceritakno wali-wali mulai zaman sahabat ngantos era musannaf. Kados niki nggih berakhir tahun wali tahun 1000 tahun 900 napa Hijriah karena yang arang ini kabudut tahun 900 napa Hijriah ya abad iki. Terus nak wali songo kan tahun 1500 400 Masehi. Berarti bener Hijriah niku Bapak. Nak 1400 Masehi Hijriah pinten? Sekitar 600 ditambah 800-an nggih.
Iya. Kalau 1400 Masehi itu hijriahnya sekitar 800 miliar. Nggih. Titenane gampang, pokoke Rasulullah dadi nabi 610. 610 napa? Masehi. Pokoke nabi niku agamane kegiatan kenabian itu sekitar tahun pinten 600 pinten? 10. Nggih to nggih. Kan sekarang kan terpaut 600 tahun to nggih. Lah itu nak wali songo abad pinten? Rata-rata penanggalan wali songo kan abad 14 injak 15 wali songo Indonesia. Jadi orang lebu kelas men iki lho maksudnya dereng mlebet. Tapi kalau seneng cara berpikir wali ini wae. Terus kalau sinau toba ke aulia boten terus kepengin dadi wali boten. Wali zaman akhir nggih kacau. Artinya kacau ngeten iki. Kula cek eling ijazah bapak teng kula. Bapak nanti dijauhi ke Hamid Pasuruan. Dijajahi tapi ijazah padha wong parake pangeran. Nyoro Nur jadi wali zaman akhir nyoro. Lah kok nyoro, Pak? Lah jadi duit. Kowe saiki terkenal ngalim wali kok sing suwana akeh. Gowo duit, gowo gula. Jadi njogo wali ku repot. Padahal aku saleh-saleh ku dhewe tak para pangeran, tapi dadine duit. Mulane hati-hati. Iku sirine mulane ulama rata-rata uraan, cangkem elek perkarane. Ada ulama apian teman-teman terus dadi duit sing suwana akeh. Nek sak mlarat ruhin nate salam tempel mbek kula. Lah ngene misale tak bidangi ada di duit. Jadi ku repot zaman akhir. Kowe nek ora saleh yo kliru, tapi nek wae saleh dicoba dadi duit. Angger kowe medhit ya takobal wa minna minkum takobal apa? Wane Ahmad bin Hambal nate di penjara 18 bulan. Bakdo niku dekne sukses dadi ulama besar. Pertama dikai hadiah niku kharif baju sutra pengekekno bojone. Ada orang ngasih sekian dinar, kalau saat ini sekian ratus juta. Dekne nangis. Nangisnya dia itu karena Gusti, zaman jenengan penjara kula donga njuk sabar. Sakniki barang kula mulya dadi dhuwit. Engko nang niki tok walese kula teng donya nuwani. Ora kok malah sukses saiki nangis. Kewaras ini ulama waras, ulama napa? Dia tetap diterima karena cara mulai dulu enggak baik orang nolak rezeki. Nanti kula suwun nak sing pun mulai mulya nggih enggak apa-apa lah rezeki itu diterima tapi dikelola secara baik. Minimal zakat. Ya nek iso 100%, 2% setengah zakat apa. Nek iso ya pinten selawe ni mau persen. Sulus. Zakat mesti bener iku sulus 1/3. Tapi nek sampean cek diwatak medhit gawan warisan nggih. Nggih monggo mawon sing. Mergo medhit ku kadang gawan napa? Ra iso turunane wong medhit kok paksa lomo ya angel lho. Jadi kalau suwun lewat ngaji niki latih nggih, ikhlas nglafadzna napa la ilaha illallah, ngantos ilmu, ngantos faklam, boten sekedar lafadz tapi napa ngantos napa ilmu. Nggih mau dilatih terus. Lah sing la ilaha illallah sing pun bener niku sing dimaksud para wali, lau sofat li tahlilatun wahidatun ma ubali ba'da dzalika abadan. Umpama aku tahu nglafadzna la ilaha illallah sing bener tenan, ilmu tenan, aku ora kuwatir mbek apa wae. Kok gak mungkin jengben teng ora mahsyar ana malaikat ana neraka ana makhluk apa saja sing wani kalian lafaz la ilaha illallah. Mulane dari Hasan Sadzali ketika maca ayat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin. He wong-wong sing bener takwa pangeran lan dadi wong sing bener. Shadiqin wong sing apa bener. Dari Hasan Sadzali. Aikunu min ahli la ilaha illallah. Nek ben dadi wong bener lafazno la ilaha illallah. Gak ngarah malaikat wani nyalahno. Malaikat sarap tapi nyalahno lafaz napa? La ilaha. Lho nggih to, sampean ndonga kepengin sugih, kadang sugih gak maslahat bagi jenengan. Ndonga yo melarat, kadang melarat yo ora maslahat bagi jenengan. Misalnya jenengan di dhuwit sak miliar, Gus kula kepengin gawe masjid mesti apik. Ora mesti maslahat. Iso ae apike cara pengen nggo nyumbang yatim piatu, wong masjid wis akeh. Paham ya? Tapi nek nglafadzno la ilaha illallah malaikat ora bakal nyalahno. Mane kula di kanca kurang ajar yen zaman tes teng madrasah. Dekne takoki faraid yo ora iso, dites falak yo ora iso. Tiap soal dibis la ilaha illallah. Sing nyalano murtad. Bingung guru. Dari sing nyalano apa? Murtad. Ya wong kok nyalano apa? La ilaha. Bahaya. Gurune yo bingung piye. Dadi maknane wa kunu ma'as-shadiqin ay kunu min ahli la ilaha illallah.
Mulane sampe nak wiridan kuwatir salah. Aja wiridan ndonga iku rawan salah. Wis wiridan subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah disebut kalimat sing mesti bener. Lha iku disebut ning Quran wal baqiyatus sholihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Lan cara baqiyat kalimat sing abadi. As-sholihat sing layak terus. Sholihat sing pantes terus. Mboten pantes terus ya ning donya ya la ilaha illallah, jeng ben teng akhirat ya la ilaha. Lah nek sugih, Gusti kula kepengin sugih terus berjuang. Tapi mati ora iso berjuang kan. Kula kepengin melarat sing sabar, akhirat ya ora ono melarat, ora ono ta. Tapi nek kowe Gusti kula kepengin ahli la ilaha illallah, donya lakone ya Allah, akhirat ya lakone Allah. Berarti kowe ma'asso iki pun Al-Fatihah. Khairul mu'minin wa Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya Ghafur ya Shakur ya Mannan ya Hannan ya Badi'as samawati wal ardi ya Hayy. Urzuqna ya Allah an nashhada annaka la ilaha illa anta wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluka. Allahumma shalli wa sallim ala man 'allamana hadhihi al-kalimat wa hadhihi asy-syahadat. Ij'alna ya Allah qida'atana fi yaumi liqa'ika fi hayatina wa mamatina ya Allah. Hatta nahya fi hadhihi dar wa anta anna radhi. Wa hatta tawaffaytana ya Allah wa anta anna radhi. Allahumma ij'al ya Allah istima'ana hadha istima'an mubarakan ma'suman wa la taj'al ya Allah istima'ana hadha istima'an mufarraqan shattata. Ilahi wa kama jabbartan tisarona wa mananta alaina bi ghairi ikhtiyarina. Famunna alaina ya Allah kalimatal haq wa kalimatat tauhid wa kalimatas syahadah. Hatta ya Allah mu'amilaka mu'amalata muwahhidin wa mu'amalata mu'minin bi annahu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya dzal jalali wal ikram. Nasyhadu annaka la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna Muhammadan 'abduka wa rasuluka. Allahumma ya Allah fa bi jayi ulama'ikal kiram ya Allah munna fuyudatika wa nafahatika fi qalbi. Hatta ya ilahana ya Allah nakula farihin masurin muna'amin khonimin salimin mu'afin min kulli bala'id dunya ya Allah wa azabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.